Thiện có thiện là đồng bội. Ayo, đặt nghe mất dứt quyền loại. Anissa, Marcus, Jadi mogok. KPU RUT, urut. Saru. Ya. Kang Turut. Ya. Kang Turut. Ya. Sibuk. Batang bulu. Iya Kang Turut mau kowe ke? Jalo. Lah. Aku nak. Aja jujur. Sibuk. Apa? Aku wis gede. Awan. Ono Awan. Dicampuri yuk. Dicampuri. Kelompok barutan. Toleh. Aduh sibuk penting kawinan. Aku ini batuk. Ya. Aduh sibuk rapi Kurang bisa turun. awan beri keliling ketemu. Orang gampang wong kebujuan. Kudu bisa. Sanjang tangan. Ya. Yeko nuruti. Apa buju. Apa kali. Ya ampun nobok. Aku tak nyambut gawe. Golek duit Kang Turut. kanggo nikahan. Ya tole. Yo. Lagi. Uga bae. Bisa kasih. Ya. Cok. Kang Turut, kuwi mbokmu aja pangan. Kang Turut. Jangan menang. Ya.
turut panas. Iya. Kon kuku bak. Neneknya turut panas. Langsung permintaan yaitu obat turut panas. Yaitu kayak ada dia. Nyata kolonnya, iya kan? Karena pengen setor labimu. Ya. Lagu berikutnya yaitu Dumes, oke. Dumes apa? Kawin neng kontrakan, oke. Siapa? Ngedan, kuliah nasi. Nggak aku ngetrok orang labiku. Siapa? Oh, masuk karo Mbak Yune. Bule. Masa buline. Kok kawin karo liyane? Kok karo buline? Kok kawin nang kontrakan karo buline? Ku karo sapa ngono? Agak. Nah, aku ya anu bis adiran. Alah, dunia gampang. Gampang, kocit rame kamu. Ya kocit. Iki jane lelep opo ya rabane kok ngene nake? Oh. Lain. Ya, iki ora nyetrum. Ora kastro ben labi-labi iki. Karuan. Blok jebu ya, Nek. Jelas kokro ngomong ngene. Hah? Lah, lampu. Bu Sulis. Ini siapa? Ayo Bu Sulis. Duh, apa lho kuwi? Anda Sulis siapa, Bu? Bule. Apa bule? Ayo, Bu. Lah, biasane piye ngono? Bulis, mereka bulis, orang apa hiburan. Balik, yo apa ini? Bang Sulis, oke, hiburan.
tenang. Sing tenang. Ya. Akhirnya Mbak Lis oleh biru ya. Ya bisa kuwi. Lha iki ke anu langganan. Langganane Kang anu sapa kuwi? Apa ya? Bisa. Ya. Oh. Ya terus, ya masa ada terus. Sesuk teko subuh, Bos. Yo, balik balik. Ya, terus ya. Lagunya Drumes. Lho, aja. Rayu lah saweran yo biar wis. Oke. Oh ya bar kita doli tenang. Sing tenang. Dari Drumes langsung Kang Turut yang doli. Sing tenang. Lha balik sesuk iki kancani sing tenang. Iki arek mesti lagune rada kenceng lah bahaya. Kang Turut. Oke. Lagi jam 5 muncul Kang Turut. Apa lagunya? Drumes, Mas. Oh ya, Drumes dilanjut Kang Doli penampungan hiangan bagian terakhir. Kok apa kan alumni? Dari sana boleh dibujut. Cemburu, kau tutus
Inggrisnya. Garis Soimah. Pengumuman pukul 11 selesai, tinggal 25 menit. Untuk itu yang hobi minum wis pokoknya ndang diwer-wer kok belum dream ngono. Nani nah. Apa wis kuwi? Iki karena sudah overdose mungkin. Kang sapa iki turun. Kang turun ora mendem ning mabuk kang turun. Ya nyanyi aja. Iki lagu favorit karo Mbak Rizky. Mbak Rizky. Ayo toh. Aku ini lagu favorit itu Jambu Alas. Apa mau kan urung? Urung rasanya enak. Belas. Gitu. Dan. Belas. Bomo Samsi saiki ya menang. Endi wae? Bek, sing sore orang itu belas siapa jenenge? Lah, pek bojone nek karepe ora wani. Lah, aku Bu, sing menang. Sing menang. Pak, kene ora sanu to, Pak. Kalau kan komplong itu endase di anu. Cara ora ketemu aku kae. Aku iki Pak. Sinamu mumet ya, Pak. Kok sanggo uangnya nyapa? Mumet ya, Pak Eran Dedet. Cekel bojone. Ora disangoni rene kok. Lah kok malah nyanden kok. Sing kok takon bobonge nang omah. Yo, Jambu Alas. Ayo. Halo. Hidup Pak Samsi. Pak Samsi, Ya. Bola ya, Pak. Kaya wong pipis. Lah, karo ponakan yo ora apa-apa, Mbak. Wong biasane bojo loro nyapa kok warung boyo. Lah iya, Ora iso. ora adat. Kudu bojo loro iki. Ayo, Jambu Alas. Mas, Anu bojo loro kayak kudu nyanyi dhewe. iso. Ya bener. Kudu nek karo bojone. Iso. Hidup Bandrut. Hidup Bandrut. Iso. Antara turun ora kowe. Ora. Jambu Alas ka Mas. Yo ya ora apa-apa, aja disesali. Yo, hidup Bandrut. Rasa aku dereng dereng was.
Kang Turut itu gaya apa tak? Kok nyabar orang itu kok? Gaya apa? DPR. Terima kasih Pak Dewan. DPR. DPR di Lumajang perwakilan. Ye, mereka saking perwakilan DPR Dewan Pakutan, Dr. Andes Insinyur Turut. Terima kasih. Ngomongnya ini nyabar kok rasa gaya ber 100 ber 50. Yo, jenenge Turut. Turut jalan, turut jalan, jalan. Oke, langsung lagunya saking Pak Samsi yang bojo loro telung dina ngecrot rono telung dina ngecerit rene sing sedina karo angin ses tak bos derek bojo loro. Ayo Pak Samsi cerot orang karo angin wis telung dina rono telung dina rene yakin sedina karo angin den den ate ra teko iki piye model wae banget. Ayo Mbak Ani. Oke, pengumuman tinggal 2 lagu bersama Anggita Nada. Bojo loro. Pak Samsi ya? Oh Mbak Kong loh. Ayo Mbak Kong, Mbak Samsi. Bojo loro. Mangga, lagu apa nih? Ayo. Abang biru lampu
urip kene ngawur ya. Karena Mas Ida tidak keluar. Kalau istirahat, Mbak Ani ya ora paham. Mas Ida kok ora metu. Ora roh. Maksudnya iki gak enek ngono lho Mas kok ya. Bareng ya. Oh, Pikirane pikir aku ya kaya turut ae. Lah wong Mas Ida kok ora metu. Lha roh. Kene lho benang foto kae. Ajar-ajar. Ngawur. Lagu terakhir bersama kita ada Megah Tresno. Bisa piro? Oke, berarti lagu dari Megah Tresno ditutup karo lagune metu bareng. Ora metu. Ya wis, karena ora metu mejen. Lagune mejen. Itu opo ae ya? Iso aku, ana betul ngerti kok iso. Yo, serahno. Ayo nek Megah Tresno. Eris, aku tenangnya. Eris kok. Oke. Ayo. Aku belum tahu. Yo. Pak Turut, itu mumpungnya yang mau lagi. Pak Turut. Pokoknya jangan lagu merem. Jaringan orang siramu Pak Turun. Oke. Oh itu runcet jone maniku. Papo meleo. Jabahan dia gak bermain. Aku nak konopo. Desa ini papo meleo. Aku ini gak konopo. Oke. Ya susah dilakoni. Aku meleo. Aku ora nyono yen sliramu nego ninggal romo yen yen karo Gregorio. Aku pengen Pak Turut kan. Kalau dewa banyak nih. Iya lah. Jajare iki mau apa meleo. Salare sapa? Kok ati sliramu megatake tresno. Ora kono atiku uga karo apa? Ora kira. Yen saiki uripmu Itu memang skriptif Mas. Sapa menake meremai. Joget lagi yo. Ayo dong. Ayo, ampe hamne. Ya baboyo. Nek mobil apa? Mobil Honda. Ayo. Halo, Bapak anak. Bapak anak. Yen
Ayo, gandoli. Ayo. Oke, waktunya gitu gandoli. Bapak Sutekno matur nuwun sakeluarga kagem Mas Yuda, Mbak Indi, Sakinah mawaddah warahmah. Pinaringan warga ingkang ayem tentrem, keluarga ingkang budya rukun, ingkang pinaringan momongan Allahumma. Ayo Sinoman, terima kasih. Kang Turut, matur nuwun. Pak D. Kang Turut, merem ae. Nyabol wong. Yang Joni yang kita lanjut, terima kasih. Rama Audio, matur nuwun.
Barke yang nang dikukul. Aja nih. HP-ne didelokno. Makasih Mbak Anissa. Kang Burut. Kang Burut. Sama-sama.